Deka Profesional Audio. Sitare Candra Dewi alamat kepilu padang mendem gaduh bakalan urung ulian tandung ngandung ono padang ono mendem alamat tangisi wong lanang kang kedua yeah.
Sondro Dewi alamat kapilu padang mendem gadung bakalan urung ulam nandung andung ono padang ono mendung alamat takise wong lanang kang kejuwong yang kelopodoyo awakku keloyong-loyong yang kelopodoyo awakku keloyong-loyong lah Bobo Putra Boys Bro Putra ngelingake jamane semono nalika biyen tresno aku nganti selawase janji pengen urip bebarengan betina nyebab terasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketut mong rekoso urip ana susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi kalau dadi saksi muga sliramu ra bakal dindrani wiwit dunya nganti akhir dawa bagus sita pikir-pikir kesorengan kesenian Bunda Kepang Legowo Putra Boys Bro panggah sae yo
biyen tresno aku ganti salawase apa kowe ra kelingan jadi pengen urip bebarengan betino kampung tak rasa apa pancen sliramu ora krasa apa sliramu ora ketut ora koso urip ana punya susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi gelang kalung dadi saksi muga sliramu ora bakal ditreti wiwit donya nganti akhir wong ayu sing tak pikir-pikir wis pesen taun aku tansah pikirake kowe atiku sumpah ning kono kowe piye kabare Musik tak
Leghawa putra Wis bro. panggah sae Dodi Dumateng para kadang sutrisno budaya kakung adalah putri kang sami dan hormatan. Pinanggih malih kalian kesenian kuda kepang Leghawa putra. Ing mriki kalenggahan kala sak rombongan badhe atur panglipur dumateng panjenengan sedaya. Menika pasugatan kang badhe katuraken nggih inggih punika medalipun tari kuda kepang ingkang perang tanding kalian sang pangwasa Gunung Kendheng Prabu Celeng Sregi tansah rahayu kalis saking Pancabaya ing wasana keluarga besar Leghawa putra maturaken sugeng pinarak sugeng amirsani lah sumpa apit datang kali Mas Apit nuwun sewu sampurasun kula nuwun derek langkung dulur Leghawa putra iya iya sangat tawik hati sawik goeng diri praptaning dening para kadang putra wonten ing sanggar pangriyasan tebut wonten ing papan pagelaran agung kabireng dumlek gur pedhot Kyai Samantunan kang dipun asta dening Risak Popo Leghawa putra iki lho Medalipun punakawan Leghawa putra ayo mbah lek mlaku sing alon-alon mbah momong jarane mbah ayo mbak sing hati-hati di sawah ngarep alon-alon penting kelakon mbak gremet-gremet watone selamat etan kali gelon yo kali tangan-tangan ono uwate etan gati gelon yo gati yen tak timbang padha abote hati-hati toh mbah hati-hati alon-alon mbah kepang selanjutnya mbak
Mbah Kenceng. Mbah Kenceng. Mbah. Kok kaya Mbah Kenceng to lek tak delok mlakune iki. Lah iya. Sugeng siang, Mbah. Sugeng siang. Iki napa leres Mbah Kenceng? Oke. Oh, tapak tilase. Mas Roy. Mas Roy. Mas Roy. Mas Roy teng kidul mriku lho. Iya sing duwe Rodok mojok ngulon. Legawa Putra. Nggih. Siang menika nadaripun napa, Mbah? Kok awan-awan kok punakawane pun ditokne. Iki mau to. Nggih. Nadare to. Nggih. Apa, Mbah? Oh iku mau. Oh wis ora go catetan wis tuwek mripate ora iso maca. Apa nek iki? Ya. Anake wong. Heeh. Apa Mbah? Dari apa, Mbah? Tasyakuran. Heeh, tasyakuran miras Miras. hari raya to. Nggih. Heeh, Nduk. Bapakmu ceng iki mau angon jaran. Angon jaran. Kabeh 144. 144. Heeh. Yuh, Ya. lah sing barep niku mau sapa? Niku sinten namine? Kuwi ngono Semar Agi. Semar Age. Semar Age. Heeh. Jeneng Kaya anyar. sepeda Mbah. motor ya to, Mbah. Jeneng anyar kayak Semar Age. Oh iya sing diarani Semar Agi iki Lah mbelak. sing nomor loro, Mbah. Sing nomor loro. Iki to. Jenenge sapa? Truk ngono lho. Heeh. Jenengmu sapa, Hung? Saurono. Taurana ya. Jenenge sapa to? Aku lek wis maca ngono ki lek ra apal lek karo rupane. Iya, Trahya Legawa kuwi piyantone bagus-bagus. Iki sing Maca apa wae iki lho, paes apa wae iki lho pangga mangklingi. Soale apa iki? Legawa. Legawa niki Petruk napa gareng to? Hah? Petruk napa gareng? Iki to. Gareng iki lak makune kencik to. Sing kencik iki Petruk apa gareng? Wo kuwi ya asam murah tak ya. Nah, nek niki Mbak Yu, dalem. tugasku mau iki wangun jaran. Nggih. Ah. Aku arepe ana lagu sing penak ta ya. Nyuwun lagu napa, Mbah? Lagu Obor Blarak. Obar blarak? Heeh, ben rada Oke. panas-panas ngono Oh iya, ya. oh iya, oh iya. Tresnaku kok kaya obar blarak. Urupe kaya korek saged perak. Cintamu. Cintamu mas kok kaya berdarah. Biar mukti ninggal bojo ninggal anak. Manis-manis kawitane. Petruk sigat. Pancen manis. Petruk sender ewe. Iya Gus Gagah ngene. Timas kini tenanan jebul kuwi monggo anggap dolanan. Tresnamu kok kaya obor blarak. Urupe kaya korek
perak cintamu kok kaya obor blerak bareng bukti lali bojo ninggal anak manis kawitane pancen manis samu barangi bareng-bareng suwe-suwe mencela-mencele senengane kok sakarepe dhewe tresnamu kok kaya obor blarang urupe kaya gorek seket perak cintaku ayo kok Mbah hitungan jangkep apa durung siji loro telu pitu loro kurang loro kaya iki langsung pada lagune ganti to Mbah lagune ganti ya ya dekno mas iya piye Mbah? Oh hitung urung jangkep Mbah. Dan iki sing tambah loro niki wae asmane sinten Mbah? Karu. Cuma cekel apa kuwi? Niku tok kenong Mbah sing mbok cekel. Sing dicekel ya mik. Iki lho mik Mbah. Iya bener. Ya wong padha manek mentole kaya tak kira mik. Kaya tutuke kenong. Ramuni mosok ora titen to. Heeh. Mbak Mayit. Kok Mayit to? Sapa? Maya. Walah ya Mbak Maya. Dah ngono lho. Tak kira Mbak Mayit kancane wong kulon kok. Ditunggu Mbak Maya. dalem. Heeh. Tugasku karek rong gadil ngetokke piantun sing ganteng-ganteng. Sing bagus-bagus. Heeh, ndereke pasukane kuwi lho, Punakawan. Oh, nggih. Heeh, arepe sowan ning nggone Mas Pras. Mas Pras nggih. Niki dicaosi gending napa malih, Mbah? Iya, Mas Pras kan asli sono ageng, saiki alhamdulillah iso bangun gubuk dhewe, Amin. Amin. Bek menawa sok ben ditanggap, senajan ditanggap aku tok ra apa. Aku melu sapa to, Mbah? Aku melu sapa to, Mbah? Ya sampean ya melu kono ra apa-apa. Perudi. Gak tak nyusul ae moro-moro. Perudi iki. Gak ana lagu sing penak. Apa? Moga ki piantune sing loro iki ganteng-ganteng lan bagus-bagus. Ganteng. Lagune apa, Mbah? Lagune sing rada Yahud gaya modern. Modern. Piye, Pak? Ngono. Wis jaman iki mengikuti arahe jaman. Oh ngono. Piye, Pak? Lagune apa? Pas apa wis lali sliramu. Dek sama Dek semono
ketemu besak mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jogetan tetep dengan karo aku dadi tangga kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepirasane aku piye ujung dhewe ngangon terus eling kancane jaman semono ngedolan rame-rame guyub rukun seneng atine Waduh, alhamdulillah. Alhamdulillah. debule bagus temenan ya Mbak Bagus tenan Oh, ya. bagus, gagah, gagah. Mbak Mai, dalam iki mau enek sing matur. pripun Legawa Putra kuwi jane saiki pimpinane sapa ngono lho. oh lah nggih kersane para warga mriki kalih para kru media sosial kersane Semerap Legawa Putra tetep gone wong sugih waras. Nggih. Dipun pandegani kalian Mbak Pipit Royan Supardi alias SPD. Lho, SPD niku kepanjangane napa to Mbah jane Supardi. lah lek aku ndek wingi lho tak wahi SPD dintai wongi Mbah Ora, lah aku jarene SPD ki sampun manak pindho ya Mbah ora kuwi ngono no, Supardi. oh Dadi ki pimpinane Legawa Putra kuwi Pipit Royan SPD ya kuwi Supardi. oh nggih Ngono lho Yit. piantune sing pundi to wong iki jane sing jenenge Mbak Pipit ki Mbak Pipit ki ora gelem nek nang ngene iki mlebu gak ora gelem. Lah pripun, Mbak? sedeng Meko kuwi bahaya. lho Wonge cilik ra cilik, gedhi ya ora gedhi. Ngono lho. Mbak Maya, nggih wis matur nembah nuwun karo masyarakat sugih waras lan sak pitunggalane. nggih Matur nembah nuwun. lah niki sapa Mbah Iki heeh iki ngono yune anu kuwi lho, Madalena. Magdalena. Oh, bapak-bapak ya. Matane ya. Ya, dikondisikan. Ada Mbak. vitamin liwat kok mesti. Mesti Oh, gede aku ngono kuwi. Bapak Said. Dari bahasa Said tidak? Bapak Bah, Said. Angger enek rambutnya ngono nepo. mesti mesem dhisik dhewe. Mbak Maya. Dalam. Wis atur alhamdulillah acara niki muga-muga nganti pungkasan dipun paringi lancar sampun enten alangan setunggal kunapa. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Lan ugi malih sing gadah hajat lan sak pitunggalane tetanggane lan sak kiwa tengene paringono seger kewarasan, lancar rezekine, gangsar rezekine anggonipun golek sandang pangan rino kelawan wengi Mbak Amin. Maya. Amin. Kabeh wae paringono panjang yuswa Allahumma. Amin. Bek menawa sok nek nanggap legowo, nek sajane ra kuat yo nanggap aku wae. Promosi awake dhewe. Wah, pun matur nembah nuwun monggo. Ya, matur nuwun, Mbak. Turji. Dumateng para kadang sutresna bedhe kakung dalam trikang sami dan rematan. Pasukan tari kudo kepang perang tanding Prabu Celeng Sregi merga tari punakawan sampun jumeneng wonten ngarasa panjenengan. Menika ingkang gambaraken perang tandingipun prajurit saking Bantarangin ing sak menika kawastan dening para raga perang tanding kelawan panguwasa Gunung Kendeng Prabu Celeng Sregi.
ingkang rikala semanten ugi anunggal karep badhe boyong putri Kediri kang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit menika kedadosan perang sekti Manghambara perang Bandawalapati. Ing wasana para tamtama waraga Legawa putra Matsara wing baris bayak siap siaga. Tertipu, aku tertipu dengan janji manismu, janjimu bagai angin surga, tapi semuanya dusta. Dulu aku kau sayang, terbuai aku seakan terbang melayang. Dulu aku kau sayang, entah kemana kini aku sendiri lagi, menjanda lagi, janda
Wah, Bowo. Putra. Wis dadi hentepe nganti kapan mung tansah ngenteni aku wis kepeco tresno ya mung sliramu sing katon mata yen wengi ora bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiran aku kok kaya ngene rasane mangetan sakangan pengen weruh dheweke Apa bisa apa bisa aku nyetik sliramu Nuwun bagus kang dadi pamujanku tulungan rasa kangen hatiku aku wis manis kang tak tunggu lelonanmu kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem amani nangkasan rina wengi ati yo tampa kangen ning ati iki apa bisa aku nyeting sliramu Nuwun bagus kang dadi pamujanku tulungan rasa kangen hatiku kanggo mesem aku esem manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem nambani kang kasawetna wengi ati yo tampa kangen ati iki baik para nayaka pinaka prajurit lan karangin prajurit Prabu Gawana Sepakono
Aku wakil perlu mampang prajurit Bantaran Prajurit Prabu Kono Sewandono ana sak tengahé gunung Kendeng Kabegal ini sang pangwasa gunung Kendeng Prabu Jaran Sregi Jelek segi kang sapi kerekso panjaluk ambegal pindai prajurit Bantaran Abadi Prajurit Prabu Kono Sewandono ingkang raksan pinanganten Bae Prabu Kono Sewandono pikantuk kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit Kasusul namaku Suma ini sang Prabu Jelek Geber yang dibusi Parato pinangka prajurit Bantaran prajurit Prabu Kono Sewandono ingkang kelawan sang pangwasa gunung Kendeng Prabu Jaran Sregi para kula kados pundi babalipun nglampahi para putra kawula sakon colek bawa putra namung saged ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani sumangga
kono yen kene dadine awakmu lali sumpah lan janjine batinmu tega gawe bojo lara ora nyono malah tampil padha donya pokasane aku ngerti karepmu entuk ganti luwe ganti teko aku ayo rasakna biyen kae katon apa muga sadar malah karo sing kuwasa wis pastine aku ninggalne sliramu ora pamit mergo sumpahke atimu ayo rasakno biyen kae katon apa muga sadar marang kang maha kuwasa Lah, go putra boys bro Sun puji pring pangeran sun puji pring pangeran kubinyang dan rosati kali saking sambi kolo kira-kira saking kubilang ok wilahe kesekarek bawono langgeng ok wilahe kesekarek bawono langgeng dadak ulengan manggon nereng-nereng kumawan Legowo putra badhe kaya kewajiban pun tambahi pangestu pun tambahi pangestu sun pageng kaji kuat obon tekan putih beluk kakarang seser bilu among sanak orang yang belum kau percaturan monggo putra sabete sikra anoto baris nyang wijiku molong dampyak kumraku
Putra. Cinta jeneng wedok Tomo Mretan kembang Kambangan ing bang putih Mangkana jatuh pikun Intan mingkane Rasa Yati sepi Asap boleh resapan Samang sane panggung bulan Gonya ganyong lening Sami Ana doke ngete si manungko matenono manungkul apa dosane ungkul sasama aja ditindak yaiku bener kandhamu lali sumber ati wasa
Mustika Pro Audio. Nggih. Dumateng para kadang sutrisna budhe kakung dalah putringkang sami dan rematan. Ing mriki saderengipun pagelaran kula lajengaken malih kawula badhe nyuwun panjenengan sami nyekseni menika anggenipun ngluwari ujar inggih punika saking keluarga Bapak Sulistiawan Win Ibu Joyce Winarati. Tidak malih kawula badhe nyuwun panjenengan sami nyekseni anggenipun ngluwari ujar menika saking keluarga Bapak Sulistiawan Win Ibu Joyce Winarati. Menika mbok bilih tasyakuran utawi ngeluarin adaripun sampun kelaksanan keluarga Bapak Sulistiawan badhe anggelaraken utawi nanggap jaranan Legawa Putra. Mriko sampun kelaksanan ujaripun saking keluarga Bapak Sulistiawan ugi kasusen dening kaki danyang Nyai Danyang Ibu Bumi Bopo Angkasa badhe dipun luaraken ujaripun keluarga Bapak Sulistiawan. Mugi-mugi kinabulan napa dados panyunanipun ugi slamet saking ngersane Allah. Kagem bacaan bismillah luar kajatipun keluarga Bapak Sulistiawan. Bismillahirrahmanirrahim. Luar. Sampun kantor adicara kepantuan menika saking Bapak Sulistiawan keluarga. Mugi-mugi tansah wilujeng rahayu kalis saking sami kala ugi dipun paringi rezeki lancar berkah barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Legawa Putra.
Pro. Suke bondo salah ubet ilang pospro kaya cerita uripe kang parati lodaya langite mendung suke waras rasa suwung tambah ngelasa bojo ayu amit lunga tan saya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune di Arab baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kang paradi kinarise pancen beda bojo sing maune tresno kepecet Ponorogo ning pengadilan sidang ping 9 anjur pegatan urip rena-rena ceritane ora nyabang sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih bondo salah ubet ilang ospro kaya cerita uripe kang parati lodaya langite mendung sugih waras rasa suwung tambah ngelasa bojo lemu amit lunga tanah saya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune di Arab baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kang paradi kinarise saya beda bojo sing maune tresno kapencet wong Ponorogo ing pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan urip rena-rena ceritane ora nyamang sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih bondo salah ubet ilang
Ludaya langite mendung Soge waras krasa suwung Tambah rasa kucul Amit lunga Tansaya abot sanggane Nyawa anak cilik ditinggal ibune di arep-arep baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kalah pardi gitari sesaya beda bojo sing maune tresno kepencet pengkon naraga nang pengadilan sidang ping saka banjur megatan lama sudah ku cinta padamu Ayo pre. tapi di hati hanya terpaku karena kau kini telah berdua kau yang berdua diriku yang merana cintaku kini terisolasi siang malam kau selalu di hati tidur pun aku tak bisa nyenyak selalu diingat terbayang di mata sampai kapan ku harus begini tak berdaya hatiku merana ku ingin selalu bersamanya cintaku tak mungkin berubah lama sudah ku cinta padamu tapi di hati hanya terpaku Putro. karena kau kini telah berdua kau yang berdua diriku yang merana cintaku kini terisolasi siang malam kau selalu di hati tidur pun aku tak bisa
dawa putra Gelalangit tresnaku anglayang koyo abure doro sebasan sasar jagat ini dengan kembang asih pepasian tanpa batas kanggung sembarno kalangan aku ngerti sejati tresno iki koyo merak mabur ono awang-awang saka dayane asmara gunung geni lan samudra tanpa wates kanggo manunggal tresno arep mati bali tangi bunga sopaku kate tangi tresnamu pranyoto ora ana sing nandingi arep mati bali tangi suaramu gugah sopaku kate tangis tresnamu pranyoto ora ana sing nandingi papindane tresnane sakuntala ora ngulang ngadepi jamadipati saka dayane asmara gunung geni lan samudra dudu wates kanggo manunggal tresno berlalangit tresnaku anglayang koyo aku terus pasang ayo ben Tancakno solak lidamu ben aku ngerti sejatine tresno iki kaya merak mabur ono awang-awang saka dayane asmara gunung geni lan samudra tanpa wates kanggo manunggal tresno arep mati bali tangi suaramu gugah sopaku
Tresnaku sing tulus wong anggap ra ono artine apa mergo tresno kuwi wis ono liyane biyen kowe janji ora bakal ninggalke aku nanging nyatane kuwi mung janji semu. Mergo tresno kuwi wis ono liyane biyen kuwi janji ora bakal ninggalke aku nanging nyatane kuwi mung janji semu. Apa ora eling oh
Aku kepengen dadi kelip-kelip lintang saya bisa ngancani saben wengimu nanging aku sadar aku mung lampune lilin sing obat apit kena silire angin umpama sliramu ngerti rasa atiku iki kaya ngapa larane dadi bojo simpanan lenane aku nangis kaya ora lilo nanging kepiye maneh aku kepancet tresno wis aja ngasula wis aja nongso tungak-tungakno bojoku lila wis aja ngrasula wis aja nongso tungak-tungakno bojoku lila Rito awakmu dadi bojoku senang juga aku kepengen dadi cahayane rembulan sing iso madangi batenge atimu nanging aku sadar aku mung lampune lilin sing mobat apit kena silire angin umpama sliramu ngerti rasa atiku iki kaya ngapa larane dadi bojo simpanan tenane aku nangis kaya ora lilo nanging kepiye maneh aku wis kadung tresno wis aja ngrasula Rasulullah wis aja nalangsa nongso tengah-tengahno bojoku lila wis aja ngrasula wis aja nongso tungak-tungakno bojoku lila Rimo awakmu dadi bojoku senang juga aku kepengen dadi kelip-kelip lintang
Anak bawa putra Boys, bro. Pak Gasai Yo.